Pun Rebu terakhir mari Rebu maneh ulan mulut niku aran Rebu Wekasan. Rebu Wekasan Rebu terakhir. Lho, Rebu maneh pun ulan mulut. Niku Rebu paling bersejarah. Kedadian belai-belai mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Niku rata-rata dina Rebu Wekasan. Kurang Rebu maneh, Rebu mben Rebu maneh. Rebu terakhir mari Rebu pun ulan mulut. Temen delok di penanggalane. Pak, nek iso nggih jamaah ya, Bu, jamaah. Bengi nek pas malam Rebu atau dina Rebu terakhir. Maca napa ayat kursi. Masya Allah nek sama maca ayat kursi. Nalikane pas dina Rebu terakhir. Jumlahe dina setahun 300 swidak. Paling mek setengah jam. Selamat setahun sampean. Gak bakal ana apa-apa. Niku waktu paling mandi kangge donga tolak belai. Nggih niku benjing nalikane pas dina Rebu malih. Rebu terakhir mari Rebu ulan mulut. Niku badhe ulan mulut. Ulan laire Kanjeng Nabi. Niku nek iso maleme gak iso dina Rebune ibu-ibu khususe ndonga slamet niku setahun. Soalnya kabeh kedadian belai-belai sing gede kaya Nabi Nuh ceritane mulai Nabi Nuh banjir bandang gak karu-karuan kaya apa niku pas dina Rebu. Mbah kok padha Rebune sampe jar Rebu Wekasan ngene iki. Sing jar Rebu Wekasan bengi Rebu mari iku entek. Ulan ngarep Rebune wis ulan mulut niku jar Rebu Wekasan. Pas niki kurang pirang dina niki. Lho kok ketepakan nih. Wis kalau cerita wong tua mek ngoten-ngoten niku mawon. Niku tolak belai ayat kursi. Lah gampang ta? Ngono kok bingung gak karu-karuan. Ayo temenan ayat kursi dipraktekno ku yo kangge tolak belai. Khususe nalikane ndongano anake cilik sik bayi. Supaya cek selamat gak kena penyakit macem-macem. Bu donga paling mandi ayat kursi. Donga niku ditujokno tok pun sampai padha karo SMS niat ingsun wis sampai. Apa maneh kate iso maca ayat kursi. Lho terus disebulno nek bocahe bayi sing gek tas lair brus nek wetenge nek sirahe sakarepe. Terus ndonga cara iki Allah muga paring slamet anak kula sing gek tas lair. Apa maneh kate lho ana sing lara. Nggih wetenge dodone wacak ayat kursi. Nek iso ben lho disebulno. Ya Allah muga paring waras penyakit yoga kula. Lak gampang ta? Dadi ayat kursi kangge tolak belai. Penak gampang. Lah kanggo nekakno rezeki, nekakno obat, Fatihah. Fatihah iku masyaallah nek kanggo nekakno dhuwit, nekakno obat, nekakno macem-macem gampange sandang pangan gak ono ngungkuli Fatihah. Fatihah donga paling mandi, bab iku sampean tak todhong lho. Ojo pisan-pisan sampeyan gak ngerti cara Jawane Fatihah kualat dunia akhirat sampean. Cah ben rakaat wajib diwaca. Lah kok dadakan gak ngerti cara Jawane menungso. Gak sungkan urip alam donya kan bongko kebangetan Pak sampeyan. Bu, Fatihah iku cara Jawane omong-omongan langsung karo Gusti Allah. Iya kana butuh dateng panjenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Gusti lho omongan. Wa iya kana stain dateng panjenengan Gusti kula nyuwun tulung Gusti. Fatihah niku kangge ndonga paling mandi. Ndonga apa terserah diniati. Bab niku nek butuh apa-apa aja lali Fatihah gunakno kangge ndonga. Lah carane sing paling mandi maca Fatihah ben waladolin ndonga. Maca Fatihah ben waladolin ndonga.
Dungane cara Jawa mawon ya Allah, muga-muga enten Joko ganteng sing gelem dadi bojo kula. Ayo sing gak pae-pae lagi ndi wonge. Ajeng ngono kowe kok bingung. Nah, nek ana tujuane sebutno aja sungkan-sungkan Bu. Maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga-muga Mudin gelem dadi bojo kula. Nek sing disir Wak Mudin ngono kowe kok gak bingung. Wis Fatihah. Wis Fatihah niku paling mandi diwaca ping pira? Ping 7. Nek napa? Ping 7. Kurang akeh selikur. Kurang akeh 41. Kurang akeh. Kurang akeh 313. Tapi yo sama tak kandhani jo kondo-kondo. Fatihah paling mandi ping Fatihah 7 ayat. Paling mandi 7 ping 7 pira? 49. Oh, 7 selikur. 7 ping 7 49 ya. Bu, takkan ngene yo sama tak kandhani. Nek bojo sama niku sodok mentang-mentang mbek sampean. Sampeyan colonge katoke. Pakaian sing dienggo bendinane. Sawan gegem sing rapet tengah wingi kowe gegem bojone. Sawan macakno Fatihah. Ben waladolin sebelum nok katoke bojone brus. Terus sampean ndonga ya Allah go bojo kula pisah kalih demenane nika ngono-ngono iki. Bulan balen ping 49 cos pleng niku mencacak mangke. Lho, gak usah lapor Pak Lurah, bojone mbeling, laporno Gusti Allah mawon. Carane nganggo remote pakaian sing biasa dienggo bojone. Terus sama gegem sing rapet waktu paling mandi tengah wengi. Wacakno Fatihah ben walandone sebolo nang ngene katoke brus. Ben walandone ya Allah muga-muga paring. Nek sing mbeling anake, lho gampang Bu. Donga paling mandi ibuke dhewe. Napa sampeyan ndolek sim pake anake nek lanang wedok utange. Ayo sim pake anak sama gegem sing rapet. Lho, waktu paling mandi tengah wengi, nomor loro mari salat sadurunge ngadeg. Terus sampeyan maca Fatihah. Ben waladoli sebelum nok sim pake. Brus. Ndonga ya Allah muga anakku pariwaras nakal. Maca Fatihah. Ben waladoli sebelum nok sim pake brus. Tapi dumba dhisik Bu. Sing gak pesing. Ngono kok bingung. Bulan balane ping 49. Nek iso bulan balane paling sari 3 dina waras sama cacane anak nakal. Sekolah gak gelem beling pisan niku carane ngoten niku. Pak penak ta? Masih anak gak nakal didungane monggo. Wong donga mawon. Gak ana resikone napa-napa. Tapi Bu nek sampean nukokno pakaian seragam, pakaian anyar ring anake aja dinggokno dhisik. Pakaiane sampean gegem sing rapet terus sampean maca Fatihah ben waladolin sebulno ping 49. Ndongane sak karepe dikira-kira dhewe, mari sampean nggokno anake, delok anake malah sregep sekolahe, malah cerdas otake, malah pinter ngajine. Niku carane ngoten. Pakaian apa sak karepe, pokoke pakaian sing dienggo anake saben dinane khusus seragam. Lho, niku carane ndongakno anak. Soale napa to, Bu? Undang-undange ngoten, wani ndi anak kudu wani minterno anak. Gak wani palang gak manak. Sapa sing ngomong manak? Soale apa? Ayo api kaya apa kelakuane bapake. Sampe ngapal badoe kakean sujude. Nglempet potenge kakean posone. Wis mboke gak karuan dongane, tapi nek anake mlebu neraka, Pak mbokne gak iso mlebu swarga lho. Quran sing ngendika lho. Kan hati-hati temenan. Wani anak kudu wani ndadekno anak kelakuane apik, gak wani palang gak manak. Nah, supaya anak kelakuane apik, lho kejaba di sekolahno, di ngajenno, lho didongakno. Mulai sek cilik wis didongakno, senajan anake durung iso ngaji didongakno. Donga paling mati ibuke dhewe, nomor loro baru bapake.
Donga paling mati Fatihah kanggo nekakno ilmune. Fatihah diwaca. Ben waladolin donga ya Allah muga-muga anak kula, ya Allah muga-muga putu kula terusno dhewe. Sampe enak ta ngono kaya kok bingung gak karu-karuan. Iku wong iki bab urusan anak, urusan nyunat anak dadi dongakno anake niku wau. Niki napa niku wau aja sampe dilalekno lho kula wong tuwa mek ngulangi sampean. Pak Gofur nek sing nakal bapake kaya apa ya carane ngoten iki.